wong lahiran di anggur cara wetan halus ya. Dadah mbak. Apa tadi? Bahasa apa? Orang mesti anak kabilek. Anak tapi orang siji. Gening mik-mik kabilek orang siji kebeliwe. Ya maksudnya miknya kan beda. Oh, apa hubungan mik kabilek siji sama nek? Oh maksudnya kabel rambut ya? Kabel iya kabelnya dadang ga siji ning ambil ditekem mari lah wong ngomong masak kok kompro terus gitu lho mbak lah iya ngapa bocok sing ngarani kompro sinten kalau mau lo ngerasak ewek sore lho nungcewone asosiasi ini asosiasi ini niku pikirannya niku penggantian niku ampun tekan kempro corok boten jam wong ngomongke sing migunani siki umpamane ya ana wong nganggo celana pendek apa rok pendek iya ning anggere pikirane darah ora jorok ora bakalan sing pentingnya sekan pikiran oh kang pikiran ya iya iya tuh ngeling-ngeling jaman gemien umane para sesepuh wawara ke nganggo sanepo kan orang kalau nganggo tembang umpamane bener kan mas katruk tapi kan umpamane lu sewo ora saru umpamane anak wong lanang ngajeng celana tapi seletingnya urung dibenerakan umpamane seletingnya mengong dan umpamane mau ngaru-arui jaman siki mas seletingnya mengong ke saru lah gue ngelengke lho kok saru piye tapi caranya aja kayak caranya piye ngelengke kalau jaman gemen kan gak usah nepo kalau tembang caranya kayak gini umpamane burung kakak tua harus kita anggap oh iya set burungnya berarti ya lah iya terus maaf Kakak tua langsung dibenerna berarti darah ini ketok padahal orang umpamane wong wedok ya padha bae komplimen ya nuwun sewu umpamane wong wedok kak setinge kok mlono ki ora kowe mbak iku saru lengalengke nganggo tembang tembange di sana tempat lahir beta oh iya terima kasih langsung ning ngendi jadi orang langsung ya. Ya iya, jadi pikirannya mana jangan terus. Lah ya aku nek mudun nek tanggap lah nek orang tanggap pon. Ya. Bodoh aku mau tanggap ya mau orang malah kan lesu. Orang tanggap ya mangkat ya. Ya iya. Nek ditanggap. Ya aja ngomong salah tanggapan hatiku ngeres. Dinyene. Ngeres senang apa? War Mbak Jible. Pandemen saking Cilacap. Iya. Iki Pak Bima. Iya, Pak Bima kalian Mak sinten nggih lali kula Pak Sumadi biayi pitu saking Cilacap menika request saking tresnanipun kalian kula panjenengan menika mesaken tembang sesujeman ugi keluarga ing wonten Kecamatan Butuh manun jayan sayanipun ugi request paring dawuh dhateng kula cekap mersani wonten dalem live streaming channelipun Boloseno. Sampun nggih Mas. Nggih. Nek saking kanca, kanca seniman saking Purwokerto niku dalang. Ki Faiz, nggih, Ki Faizal niku kintu salam kagem panjenengan. Oh, nggih. Faizal Aji Baskara. Baskara sampun kanca niki. Heeh. Nembeke lagi kemawon mirsani lewat streaming. Mangga wonten lenggah wonten panggung mugi wonten Pak Dalang Maninyo. Oh, Pak Dalang Maninyo sing napa? Sing gampang mawon. Oh si Gabang nggih. Oh, jane Pak Dalang Maninyo. Nika piyambakipun nesaken lagu ugi menapa? Lagunipun Lali Janji. Lali Janjine. Nggih, sing sing duri nggih. Mang pilih Mbak Tati napa Mbak Elisa? Nggih. Mbak Slendro nggih Mbak Tati rumi napa? Mbak Tati nggih. Pokoke sing mesra-mesra, jan suarane sing apik-apik. Sing suarane alus-alus ya. Iya. Kok ora merasa kena alus aduh nang ati budeg-budeg banget kok. Bedeteng nang apa wong panjang nang ngomongnya kaya kae. Sik sepote orang ngor. Menggale wong bintang tamu kok ngomong kaya sepote. Belok cepat. Ya, belok ya kenal. Ya, nggih ta sepote Mbak Tatin binatang ya. Hey.
karo perampung. Ya. Kesinjinane kompak. Jaga sering latihan dia kompak saya ditambahkan ya, kompak ya. Latihan. Tuh ya jadi dalam. Ya senangannya ya gak kreatif ya dia. Kreatif mau kere. Kreatif. Ya. Jaga dalam abe abu. Tapi pas pas sepotnya Mbak Elisa beda. Bedanya? Kayak setan pindah. Lo kan dari anu sing minyak bae. Ya sapa pembawane piyane kaya ngopo nek piyane aja kok syukur sing alus. Ah, berarti kan Sarawak alus kaya wong Sulawesi iku ora beda wong Banyumas sing gruwal-gruwal. Kula. Tapi kan gruwal-gruwal. Migunani. Yo. Piyane Mbak Tati ngendikane alus. Ya. Beda karo wong Banyumas. Sing apik ya sing alus kuwi wong Yogya kok war. Tapi anggar lembah mana karo sapa wae bahasane alus. Tapi angger kalau tulung tinulung tetep cekacek ketenginas trampil wong Banyumas. Ana bejus mbok. Iya, jenggah. Contoh Isa. Yo, umamane tanggane kobaran. Hei, tulung. Tanggane kobaran, ayo ditulungi. Jiwot banyu piyul kenine mati. Cepet ya. Cepet bungane orang. Mun wong Banyumas. Wong Banyumas. Angger enggak wong Yogya. Yogya. Krono alus. Heeh. Kalu. Tanggane kobaran ayo ditulungi tolong tolong banyu dan mati di situ ya semau balate semalake mbak Tati mung yo semau aku jinji ninja ora semau aku belani mbak Tati semau re ning mending anggur wong wetan Sarawak halus iya siki umpamane wong babaran nulungi babaran ya wong lairan cara gini wong lairan ge anggur cara wetan alus iya dadak mbak apa lagi bahasa apa lairannya karo babaran juga mendadak itu metoto orang mendadak apa metoto metoto ya berdua ya anu begam maksudnya saya ngerti itu, bawa jauh-jauh nih iya, tim orang mana gitu maksudnya kan cara wetan gue ngetik ya apa jenengnya jadal ya metok-metok ya mbak tadi meluma terus bismillahirrahmanirrahim terus siki mandan yang menggabida terus apa uang oh wis keri buka buka korong keton sirai titik mening wis keton rambut kowe anus awas ditutut enek ngedene anus sedene ngedene maksudnya apa benar wong sampe do. Maksudnya di duduk bajine ngerisakan sirah maringan iki alon-alon ha tutut. Mulane bayi Banyumas dadi ning kaya iki. Ha salah kegagalan sing mergane ya. Kelambene dadi tekak ngene. Nyoba bayi Banyumas. Ya mulane sing sisi karo nang sisi cilik ora gede-gede. Oh dipelani malah kaya kuwe ya. Oh mertu iki nyong ora belani kok temenan. Dadi anak suwe boleh lahir susu ya kayak aku iya kayak nyong lahir alus kaya mbak Tatin gak ya nah, anggar mula lahirnya bukan orang ngerti kenapa sih? Lah biung nyong lahiran ya pas babaran nyong biung gua di angon bebek terus? Nyong metu biung nyong lagi angon bebek terus jadi orang ngerti kaya metu iya mbak? Nyong metu di lahiran ini biung gua di angon bebek lu kepriwe sih? Iya. Kayak sono piye ta? Lu piye lahir jebrot? Iya. Piye mu amon bebek? Iya. Berarti agak amon bebek lahir kowe iki. Oh, yo
dilahir nanyu. Dilahir metu we? Iya. Biyunge aman bebek. Aman bebek lah nyu anake sapa? Duh. Iya tadi. Dadi kowe bener sakit kowe kuwi, kok sakit kowe. Lah kan dilahirna? Iya. Lah terus biyunge aja aman bebek. Iya. Lah ki biyungmu sapa? Lah nyu bebekmu. Bebek ta lek biyunge. Audu. Audu. Lah nyu ndo bebek. Audu. Ki anak kecebong. Ora pamu ndur iki Mbak Tati. Oke, napa? Sing jeman mau lho. Oke, sing mau nggih. Pak Ranto nyuwun. Napa? Sampai gunung nggih. Oh nggih, Pak Ranto kali Pak Budi nyuwun sampe. Nggih, Pak Ranto dereng ninggal, mangke aturan ninggal napa jeng sak niki napa mangke. Seniki napa mangke Pak Ranto kali Pak Budi. Sampai gunung rene Mbak Tati. Nggih. Sampai sik ya.